Pati. Sanyata jari sang pirangan yang ijil saking wisma bisa Arso Mahasari wisma wibowo sang subo manggolaya manggolo subo ingkang kaparagan Adimas Ari Wibowo ijil saking Permadani Kota Semarang Mangulang Matoyo Arso Anyang Wibowo ingkang paring margi dumateng Sang Pratasari Wisnu Mundri Sasana Pinajang menggaikan diri Toreng Mundyo Sangyang Sakyangan Kekal Wonten kang dari mulai kalawa ibu ingkang agung Astungkala prasajan iku dinten kanthi Gusti marasane lampahe pisan pinanganten sari tumuju sasana pahajan arep istirahat tibang perlawan samosa bawan lawan sanisi Bikundungan tangan obah sami dul dari tumuru lamenika warnane kang ditunggal-tunggaling pariwahan Bagus Muhammad Khori Firdaus Sarjana Daud kalian Rayu Naswa Nadia Safira S.I.P.O. Naliko samono penganten tekalene denung pakiran lumarap ngarasane para tamu sinadayan lenging sedya aminta sih tangan sanga penyamin tata prasila tata prasila kapan bangkit malih karna ingat donga Ginarujuk dini para kadang warga Wendawa ya sentana keluarga ingkang satu tansah tumuri handayani paring puja keberitan lumarep ing sasana Pinajang